ternyata masuk area penambangan pasir. Ini jenengan iki dikintenan nih. Polisi. Kanan lor. Di lor sih. Nah. Belok kali sih, belok kali sih. Oke, Bang. Belok kali. Duk. Wah, serem juga kalinya ini. Kebetulan ini diroto, dibikin peternak sapi ya. Oh, ini ku nggih batu pasir ibu ini ku. Mencari pasir ibunya ini. Nah, itu dapat pasir. Itu sak trek 600 pun munggah trek ya. Pun munggah. Lek sakol 200 pun munggah kol. Tapi nek nah, ibu itu sakit cak, sedino sak kol. Sakit. Sakit. Alhamdulillah. Oh, sak menen iku. Sing-sungi bapak ya mungkin sungi. Ya enggak ya enggak. Oke, Mbak, ya, Mbak. Kan mentek yang berikut. Oh, nggih, nggih. Oh, sing damtek jumbo? Nggih. 1.200.000 ya. Unggahno niku wegah, Pak. Nggih, nek kedhuwuran cara. Kedhuwuran. Anu biasa mawon. Biasa mawon sing dam niku. Telung dam. Nggih. Jumbo niku kan. Lek sing damel napa? Cekrak ngoten niku nggih, watu napa? Nggih. Emas, Pak. Nggih. Napa niku? Bos, nek telo disemprot iki? Nggih, disemprot iki anine sutek. Oh, boten rusak lemahe, Pak. Nggih, boten. Wote rumputé do mati. Ngoten niku rampun padhangan, Pak. Wis anjange rek tang bulan rodok gak wani. Sing nyemprot sinten iki? Nggih, sing dadak. Oh, kesane boten diariti. Nggih, lemahe pengaruh, Pak. Oh. Sekot racun nggih. Nggih, racun iki lho tenan. Oh, double plaster juara iki. Dipasang watu nggih napa. Oh, nggih, nggih. Sip. Boten blader. Wis resik. Nggih. Nek iki di pamane digarap ngeten iki iki telo ya mboten metu hasilnya. Lek watune pinten sak trek iki? Sak treke 700. Malah murah kok iki. Nggih. Enggak. Biasane malah larang pasir biasane niku. Nggih. Kok iki larang malah larang larang watu biasane? Larang watu iki. Iki malah larang pasir pasire malah. Nggih larang pasir. Pasir nggih. Nggih. Ini dia, orang kekaburatan ini kayaknya. Hanya di mod korantan, Pak. Di alat ini kayaknya. Oh, dibahat. Oh, ini kayaknya. Oh, ini pembelah ini kayaknya. Terus dihammer dadur-dadur gitu. Butuh pirang ini alat itu. Sekawan. Sekawan pun segar gitu. Sekawan. Sedinten ini saat trek angsal gitu. Saat trek angsal gitu. Ini angsal aneh. Sambil. Oh sambil teng tegak kali teng anu nggih. Mbeke pangsul beto pakan wedhus nggih. Oh. Ngarit. Oh. Nah, niku sae nggih boten. Nggih. Gandul sudah dalam dikasih air. Pasirnya mengumpul di situ. Dari sana airnya dialirkan ke sini. Sudah dibendung itu bendungannya. Oh, siap dibelah ya. Wingi. Cara ngene sik dipadosi urate. Urate watu ya. Iki alat. Heeh. Betul. Niku mengke telas isi malih ngoten nggih. Pasir niku nggih. Nggih, ngoten mengke ngoten banjir diisi malih. Kebak malih ngoten nggih. Oh, khusus gagal.
khusus geragal dhewe pasir dhewe ngoten nggih. Oh dibahat, oh niku nggih. Oh pembelahan niku nggih. Terus dihamer dadur-dadur niku. Butuh pirang niku alat niku. Sekawan. Sekawan mun jegar nggih. Sekawan. Sedinten niki sak trek angsal nggih. Pripun? Sak trek angsal nggih. Sambil. Oh, sambil teng tega kali teng anu nggih. Mengki pangsul beto pakan wedhus nggih. Oh. Ngarit. Oh. Niku sae nggih boten. Nggih. Gandul wis dalam dikasih air. Pasirnya mengumpul situ. Dari sana airnya dialirkan ke sini. Sudah dibendung itu bendungannya. Oh, siap dibelah ya. Wingi. Corongan saya dipadosi urate. Urate watu ya. Siap. Betul.